Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang bos. Kita ceritane ngambil kembang. Sedang murah itu. Melayu. Ya ada kerasa ini jadi cepat menak jane ya. Bos kembang. Nggih, kalau delok kembang iki lho. Wis sedang murah iki lho. Nggih. Turu ta sapi? Wah. Bos kembang kok melayu bos. Ya melayu piye. Berapa ora iki? Robret. Iki kenyal niku kalung nggih. Malum. Ya bos. Kena iku anu. Iki gak ah. Iki kok ada lho, Mas. Cepatnya gak apa tuh Jul. Juga sedang murah mobilmu. Sing loro ki lho. Sedang murah. Lebas iki kebak. Ini Shopee kebak. Iya jajal ki cepet ae iki gak apa-apa iki. Enten sisa, Bu. Kita Shopee ki sapa ki turu. Lah mboten ta ganggu wong turu blek. Lah. Omahe apik omahku elek. Wis tak jiluk kok guyu ae kok. Omahku bobrok ya. Iki kok ngene ya kembang iki. Iku gak sedeng Yul engko Yul. Asing ki. Nggih, anu betul banget. Nggih, Mbak. Cepet. Nah, Buka iki, Bu. wah. Awas lho, kok ngisor lho, Win. Jejak lah. Burung-burung kok. Ini ya. Lah ayo apa ya? Orang dino jane ngono buka Yul nek jane pas Turu. enggak. Iki mlayu kabeh lho. Oh, Iki sop. muat ora iki, Mbak? Buset to gila. Wah, jalannya welek ya. Iya. Gak bingung lah Mbak. Ndot tok lho. Ora bingung sih. Cuma ndot tok. Ngono lagi lho. Dek iki berkate. Samsan wingi. Keri sop. Terima kasih. Nggih. Telat bos. Iki awas nih. Kok kalem ya enggak ya? Halo Bu. Dek, kenapa ya? Iki ngene iki urip ora ya? Urip, nek iki jek tetep urip tapi alam. Padahal iki ora lho, iki wong siji lho sing Iya, iki kok gak kok itu apa alam. Iki warna kuning nek gaan. Iya. Heeh. Wangel ngono ya nek iki ya. Ya Allah, Vin. Sedang rontak ora. Ya ampun. Itu udah bener. Padahal biasane ngene lho packinge, gak dirapetno ngene lho. Iki satu toko. Iya iki. Nek kali iki beda. Beda. Iki Banyuwangi. Wonge piye to sing iki lah. Gak iso iki tok sing iki. Heeh. Packing. Mohon aku. Dan terus Mbak sedeng gak ya, Mbak? Sedeng ya nek sampean dipitno. Iki masih cepet. Sedeng Iya, ya. Bu. Nek dibuka iki lho. Agak cepet. Mbak masuk, Mbak. Oh, sudah. Omahmu apik ya sop. Pipin wedi jare omahmu apik. Omahmu apik kok omah kowe. Bobrok kok. Ini lo wonder loh, Lek. Iya. Sangat tadi. Iki apa gimana, Mbak? Iku sudah nek kembange. Iya. Nek abang harusnya. Mbak, saya sama lagi rene pisan, Mbak. Iya. Lagi pin kok wis tau rene, kok ro. Seru aku. Hmm. Aku macak gak ngerti kok. Hmm. Baca apa? Oke.
Saya gak ngerti sob. Iki mbok apa? Walah ngerontok gua gak apa urip. Iki lho mbok jajan ya. Untuk meneh iki. Ben nang iki jajan. Ben radono. Paling rapi ya. Tak salah. Dia apa? Gitu. Gagangnya ini. Enggak lah. Dia lagi ke mana? Kurang nih. Mbak Yuli nang mah ora ya? Siapa? Iki sama ngarep. Jenenge Mbak Yuli juga. Pas toh. Wes, kuwi ya lah. Piro? Gambar kan nek wis kayak nek sampe sik kan enak ora. Tepane. Kayak suka cincin. Ja. Gitu. Kayak dipakai nih. Ya ora lah. Kapan kau? Tanggal sama le. Arep lamaran. Tanggal sama lagi ya? Lamaran nih. Ya, aku pun alhamdulillah. Kaya Rene. Ya kayak aku ya so. Yang gak pagi-pagi. Pin iki jajal lebokno Win. Apa ora Win? Sing gurih. Sing layu sik ae Pin. Kita anu nih saya tak talenan sih. Iki kursine gak iso apa Mbak iki dilengket to. Serius? Lah iso iki. Kita talenan sih. Ya ampun murgei. Itu nek pengen tak perlu nek Ora yang mateng kok. Tuku iki Dek. Iki ngencepno ndak urip? kencepno. Urip to. Oh. Iki mangi satu sili. Oh. Jadi sob ya? Iki. Bisa. Tekan ora. Muat sih kan. Misal ya. Misal kayak sedang. Ini aku ya. Nganune kayak isor kan sedeng. Kuwi ne, apa jenenge? Nek ngarani Pot. Traku wedi lho kene. Pote kegede lah. Dan iki apa Mbak? Yang ini juga. Iki kembang juga. Podo. Tapi kok di ini Mau apa ya? Heh? Ini aku ya. Ya Allah. Salah sedeng kok piye. Iya, kabeh. Ya wis. Ini gak apa. Iya. Sing iso. Kok ceklek enggak tak elek? Gak. Aman. Intro sore wis. Ngono kok. Kalau buka ya panas. Gak sedeng ya iso. Ya ras kok. Ya gak sedeng. Ini ra apa-apa iki. Iki tang kutah lemah. Gak ya? Ora Ngono plak dijaga. Iku di nganu iki. Apa kok? Dina stoy. Kasih gue piye? Numplak Pin iki Pin, sumpah. Saiki dene sik. Apa lebok ke tambah iki jajal lek, Lho? Ya, aku lho. Nah. Dijajal Iki tak terno, Mbak. Ojo, gak usah. Gak apa-apa. Kabeh ya? Kok iso lho? Sing kuwi. Sing kuwi lho. Pak tambah, heeh. Iki ya Pin, iki ya buka Pin. Iki engko nek tombo gak sedeng. Iki buka, iki bukno, nek iki bukno ra apa-apa iki. Kan ditaleni to. Kuwi kalau boleh ndi? Kene. Sedeng iki. Bubuk ngono. Heeh. Aman. Aman. Diturono wis iki tokno ya. Iku ra apa-apa, iku katanya aku anu aman. Sing cukup nang tok, cukup nang tok, wis tok. Ya ampun.
Bro. Tak kayu aja. Buka. Kak sekap mas, kak kayu ini kak. Tangannya ini ya iki packingnya. Terus petik. Petek enak. Coba. Ya buat marek sih, ngamburi dek mas. Petik ngusik aku. Masih minggu kena jane. Engkau ae numpak mobil di sini. Nah, ini sini dibuka. Dibuka besar ya. Tidak anu betul alum ini. Nggih biasane kula terus nggih ngoten iki Bu api mboten pernah ngeten iki sing ndek ndek rumah. Langsung suwine nang nisa. Nih lek gak iso lek. Jare iki lho nukane kembang lho apa jare. Orang golek uang. Oh, nek sing tukang ya iso ya. Ya katanya iso. Nek cara sing bendakne ora buka ya. Wes. Nah wes. Lorot nae rene. Iya, gak usah iku. Nah, sik. Itu cepat bisa aku. Kok iki akeh kayu nggo apa iki, Dik? Dinggo bahan bakar lho, Mbak. Dih, kayu ngene iki? Iya toh tahu. Di bahan bakar. Iki kok iki enak Tak pikir dodol. Mbah, Enggak, iki kok enak rene. Adane iki warna apa ya? Mbak. Enak rene. Niki. Heeh. Iya lho. Oke, baik tok. Oh, ngisor urung ben ngisor urung sih. Oh, tadi nih. Mbak, sedang ora. Oh, Mbak ini berat. Biar kak tembang Apa lagi pen ben Pak tambang ngono lho. Baik sangat tiba malah. Numpak montor kok. tembang kak pas. Sedeng iku to, sedeng lho. Warna kuwi. Wis ngene. Iki ra sedeng ireng rene. Kembange sik sing mbok lebokno, kembang. Iya. Kembange sik. Ora rene. Nah. Nah ngono. Nah ngono lho ket mau. Kok iki gak sedeng ya ben iki ya? Iki turu juga Mbak ketae. Ngono kuwi. Turu. Turu ye. Heh? Turu model ngono. Iki wes Ben. Wes ya Ben ya tutup. Stop. Piye? Nah, terima kasih teman-teman. Ini wes ribet sekali. Engko tak nggone iki Mbak, bahan bakar. Engko tak nggone bahan bakar. Engko langsung. Ya wis kene ae. Engko tak gawane. Lagi Pin, jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Oke. Wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh.